Sedulur, iki buktine aku bar mangkat saka Kopeng nggih. Mbah Gendon, nanti malam temenin belanja bunga di Kopeng ya. Iki koncoku jenenge Bebe Heri. Bebe itu dudu babi, Bebe iki Bang Brewok. Sing jenenge Heri kuwi mau wonge gedhe gagah dhuwur brewoken. Dadi warga atau tangga teparo akeh sing ngundangi Bebe Heri. Bang Brewok. Wonge gondrong sangar ngono, usahane apa? Merangkai bunga. Jasa merangkai bunga. Enak blonjo nak raneng Kopeng ning Bandungan Semarang ya kuwi. Lah ndelalah ngejak aku kon ngancani. Wis. Jam yang telah ditentukan wis ta kangsenan aku karo si Bibi Heri mau. Janji dia arek ngambil aku. Bareng ngisak kae teko. Aku nyegat ning dalan mergo omahku ge mlebu mobil kangelan. Rono ketemu. Ning mobil ana kancane siji dadi telu karo aku. Kancane jan gendhit banget ngono kae. Ana 100 kilonan ana bobote. Aku malah miduk ngono. Mbah, jenengan sing teng anu mawon, tengah mawon. Batin niku ya ora apa-apa malane. Anget kan. Mulai mangkat kae, aku krungu Bibi Heri Bismillahirrahmanirrahim. Aku biasa ning perjalanan do guyon-guyon biasa ngono-ngono kae. Menuju Magelang. Magelang terus nengen nglewati Kali Angkrik. Lah, pas tekan daerah kono mendung udan mulai kaya disuntake ngono kae. Mak bres. Oh, bres banget ngono. Perjalanan menuju Kopeng ki mau ning daerah pegunungan to, kiwa tengene isih wit-witan. Isih nggone isih pinu, isih idung banget. Perjalanan ngono terus sesuk anu ki udan mulai wis reda ngono kae. Ning sisa-sisane udan mau isih ketok karo kaya semu-semu kabut-kabut ae. Si Bibi Heri nggunakake lampu adoh, ngedim-ngedim adoh terus ngono. Nanti yo ning sebelah kiwa ki ana wong lanang mlaku mandeg. Wonge nggo topi didhukke ngono ki. Topine ra ketok werupane apa ora ketok, topine dhukke ngono wae. Nganggo tas rangsel. Jaketan semu-semu ireng ngono, warna-warna gelap ngono ya. Aku terus mandeg ngene iki tangane ngawi-ngawi. Si Bibi Heri sempat ngedemke lampu biak. Terus kesane ketoke si bapak-bapak mau ki kepengin kaya kasane nunut. Wis. Ndelah rada kebablasan no. Ngono kae. Wis rada istilahnya ngliwati bapake mau ning mergo kami berniat untuk bantu untuk nolong mandek terus mundur alon-alon. Akar evaluasi masalah kan ben dong kok nganu sedulur ceritane. Iki mamu nganggo mobil bukaan. Terus aku wong telu minggu ning mburi kuwi. Ketok. Wonge saka samping kiwa mulai munggah, gredeg lingguh mojokan. Udane wis rada terang ya. Rada terang ngono wis dulur. Dek lingguh ning sebelah tengen ngono karo bocahan sampingan iki. Anteng dingklu ae. Wis mlaku biasane.
sepanjang perjalanan mau aku sak wong telu mau ora blas ora nyalip mobil apa motor ngarepe. Ning sekolahan arah yo akeh banget lalu. Aku ngono. Sedulur. Aku iki arep cerita karo koncoku tentang sesuatu ngono ya. Aku minggu mburi. Lho. Wonge ora ono. Kuwi ora mungkin nak mencolot mesti ora mungkin. Pung perjalanane buanter banget tok mobilnya. Kancaku sing gendhet mau ya mewungi kok. Aduh. Mbah. Wonge kok ora ono, Mbah. Tak mat-mat kene. Tenan. Wonge ora.